bisa mapan oleh zaman keemasan utawi Kencana. Kadi karunaning kaswase kaneng marga memalat mesti wae aku nyengkuyung mesti wae aku bakal mbebantu niat tulus lan suci sing bakal ditindakake karo Kyai Semar Badranaya anggene bakal bangun Pura Kencana. Yen pancen sampeyan nyengkuyung pimpinane le bangun Pura Kencana mangke apike malah ndika Raden Wisanggeni mawon. Aku mau manut patut disengkuyung karo wong akeh. Nah, syukur bagi sewu. Mila sakmangke wiwit dandan-dandan, wiwit makarti, wiwit tumandang. Sampeyan aja kesusu mulih teng Kutagara, aja kesusu mulih teng Kahyangan Argadahana. Ning sampeyan kudu ngrangkul karo wong cilik, cedhak karo para kawula. Yen pancen sampeyan ngaku dadi satriya utawa sentana sing apik, upamane kawulamu lagi peteng sampeyan kudu sing madangi, kawulamu lagi ruwet sampeyan kudu sing ngudari, yen kawulamu lagi susah kowe sing kudu nyenengke atine wong cilik. Dwan rimang berlino ampokanin yen tanpa lusa mengku sang Dyah Utama mangkono Sri Narendra Uwus nyolon hangrere apa iki nitik sandangane cetha lamun to iki lurah utawa Demang. Para gaki sajarwa kowe Demang sapa? Inggih Kyai Semar dipun tepangaken kula Demang saking dadapan nami kula pun munaji. Guru cilik kaya ngene dadi lurah nggih 2 periode lho kula. Ning tak sawang kowe kok tawang-tawang tangis kaya wong sedaya napa? Ngaturaken ketiwasan wonten desa kula dadapan geger. Salebetipun para kawula niku do tangisan, para tani niku gagal anggene paten merga dipangan kali wereng dipangan omok. Malah sak menika teng sawah niku wonten wujudan buta sing ndase celeng rusak tandurane para kawula dadapan pripun menika Kyai. Wisanggeni menapa dene Ndara Antasena. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestinipun sampun cetha pratela aturipun Demang dadapan menika wau.
sawai diurak-arik karo buta celeng. Yen pancen sampeyan ngaku dadi sentana sing wajibane ngayomi karo wong cilik. Yen ngerti wong cilik do nangis sampeyan apa meneng wae kaya ngoten niku. Sewu ki Semar kono bukan sing apik kono. Kowe kenal karo aku. Inggih ngertos Ki Bagong. Ah, syukur. Ngerti ora klampes irengi bendarane sapa? Ngertos jenengan lan syukur. Sing mangkat jangkah piyayi loro sapa ora ngerti. Mboten ngertos. Kamu jenenge Wisanggeni karo Antasena, anake Janaka karo anake Werkudara. Kuwi ora diperintah karo Semar mokal gelem jangkah ning desamu. Nulungi kowe karo kangulamu kabeh. Inggih. Lah mosok kowe ya mereng dipet. Bapak Semar sing ngewangi kowe bantu kowe, mosok ora ketang pira ya. Iki kandha matur nuwun lho. Nggih, kula teng pundi-pundi niku langka betok arta kathah. Wis ta pira penting ikhlas lahir batin. Men iso barokah desamu ngono lho. Niki namung kula betok arta gangsal yuta. Ning menawi badhe dipuncaosaken Kyai Semar kula pekewo upami kula titipaken Ki Bagong kinten-kinten Ki Bagong kersa napa mboten? Ning kula mboten nggo amplop. Aku ning ndi nggo amplop? Astempel madangara. Aku ngalor ngidul. Jadi wong streaming telu nanti tak buka kabeh ning kamar mandi tak sudo 50-50. Ora guyon. Iya, mangita ya. Nggih, aku mboten gadahi namung niki. Ora masalah. Ora kudu akeh sing penting ikhlas lho. Kowe kenal ning desa Dadapan. Biasane wong bersih desa di apa wis sing ragake lurahe karo duit ADD. Wong kene doyuran 100-100 elok lho ngono kuwi. Kudu matur nuwun ngono. Kelangan duit 5 juta aja susah. Mboten ikhlas, lahir batin nek ngono. Wis, ngono. Nggih, misaken dawuh. Mar Semir. Rene, Rene lho rasa omong ae. Munaji jane mau tak pengin ngangkelne dhuwit nggih kowe. Aku ki ketulung ikhlas lahir batin, sepi pamrih rame gawe. Aku sapa ngono kuwi, dhek ngengkel dititipne aku. Sok dhek titip dhuwit ning aku dhuwit 1 juta lho. Iki ora 1 juta. Ya pancen dhewe ikhlas wis apa-apa matur nuwun. Iki mau kalau sing lantarne lek liwati aku. Mosok ora kita 500 aku ora kok keki. Iya 500 siji. Ngono jenenge adil. Sang lho ya. Iya. Ngono. Oh tak golekne tanggapan neh ning Gubuk Purwodadi. Ngono.
lurah munaji kok dadak repot-repot ngene ngopo aku iki tetulungi lahir batin bantu ki lahir batin terus sing makarti dudu aku sing makarti mung Ndorantosena karo Wisanggeni mboten napa-napa niku namung tandha matur nuwun kemawon lan nyuwun pangapunten kula mboten saged nyaosi kathah namung nyaosi arta ingkang jumlahipun masalah ngene lho Ji lah meneh karo apa-apa aja diomong-omongne wong ora ngerti kiai lek pareng dawuh tangan tengen meneh sing kiwa aja nganti ro ngono aja diomongne ngono kuwi ha iya ora apa-apa ki Bang ora apa-apa tak tampa kanthi lila legawa dhuwit sing jumlahe masalah ngene lho Man aja ngomongne dhuwit ora iso turu lho carane ngono kuwi ngomongne dhuwit ae senengane aku melu ndonga kanthi cara magita-gita muga-muga ndadapan ndang tulus raharja. Indriyak sosoro marukta pawana bana margana samirana lan warayang Ponco bayu wisikan gulingan limo ana satriya malang kadang mripate mentelen wae Banten sapa oleh nang mripatmu
putra Jodipati jenengku Raden Antasena. Buta ndase celeng sok guneman sapa? Ambuh marang aku jenengku Celeng Demalu. Sebabe apa kowe ngrusak ganggu gawe katentremane wong desa dadapan apa abang? Sing jenenge Celeng iki pancen kodrate mangan tandurane wong desa. Berasah melu celeng boloten kebolaten tumrap lelakon iki. Nanging aku duwe kewajiban ngayomi marang sagung para kawula ing nandhang sangsaya. Kula kang mangkung yen tak pringgake kanthi becik kowe lunga kowe minggato saka desa kene. Wah, dalah memping loro kincah pati. Janji kowe melu campur tangan tumrap lelakon iki. Pas rudul lakon dadi emput sapa sing dadi bangke. sahon awadya sang kekaprabon pang Kanabramarkata Kakang
Antasena piye kabare? Kuwi sanggeni ora kena sira ngenteng sing jenenge buta celeng gemanuk. Duwe kabedayan kang ngidap-ngidapi nyudup karo dadak nganti ampek kaya mengkene. Mula yen perang ki aja mung nganggo akal ning nganggo akal, aja mung nganggo otot ning nganggo otak. Piye carane? Sarangan bisa gini. Jayamrata gerbuten celeng temalu. Ayo aja maju siji loro ngebyuka para satriya ngamarta aku ra gigrik. Apa meneh dedekmu ora sepira. Lakon tak glundungi remuk dadi glepung wae. Ora ana kang sinembah kejaba Gusti kang Maha Murah. Ingkang sugeng langgeng ngayomi kabeh para titah. Ora arep lan ora sare, langit lan bumi kabeh kagungane. Ora ana sing bisa paring pitulungan tanpa palilahe pangeran. Ingkang Maha pirsa, pirsa marang sakabeh ya mung Gusti ingkang Maha Luhur lan Maha Agung sesembahanku. Waduh madyan. Musuh donga ngene iki sing atase bocah umure rong sepira parandene ngalor ngidul ngantongi ayat kursi bocah bela dalah ora lunga tangguru awakku ambyar dadi bali ning Gunung Cumbri maturna sesembahanku Gusti Tikus Jinodha.
elok banget kowe wis sanggeni. Mau tak rewangi adus keringet anggen pun terajang karo sing jenenge celeng Demalung. Parandene aku wae kuwalahan satemah mundur. Ndak sawang saka kadowan kowe ya ora perang, ya ora keringetan, kok ngerti-ngerti dheweke lunga brangkangan si celeng Demalung. Ndok kapake, akirine donga, Dek. Ora dadi awu wis bejo ke, Mas. Kok dongane? Kaya ngono kuwi. Elok nih, pancen canone kudu kaya ngono ki aja mung ngendel-ngendelake anggene Bandayuda, ngendel-ngendelake anggene peperangan, gunakake kerosan. Ning ilmu kebatinan yo kudu dienggo. Pawacane ayat kursi to. Heeh. Elok tenan. Iya lho. Kok kowe ampun lho. Muli aku ki ora kok umur ora pamer. Aku ki murite lurah kene. Wong kaceke aku ngangge jarik, lurah kene ngangge celana. Iya. Dadi apa-apa iki karae karo donga. Menungso ya aja nganti kliwat siji donga, loro budidaya. Kuwi rong perkara kudu ditindakake. Iya. Lah banjur palungguhan iki anggene bakal yang kuyung marang kersane Kiai Semar nggone mbangun Pura Kencana piye. Ora mung wis anggene kelawan Kakang Antasena sing makarti ning kabeh para putra-putra Pandhawa kudu dirangkul wiwit saka Kakang Antarja, Kakang Gatut, Kakang Mas Abimanyu lan sakabehe kudu nguyung-nguyung anyen kuyung marang lekase Kiai Semar anggene terus mbangun Pura Kencana. Ya, yen pancen kaya ngono prayoga para putra-putra Pandhawa dikumpulake ning Karang Adempel. Sing gak kongkon, sing gak perintah supaya ngaturi para kadang-kadang putra Pandhawa Ranaya kejaba Kakang Antasena. Ya ora liwat ngestokake dawuh. Aku bakal muji marang ngarsane Hyang Agung, muga-muga lekase Kiai Semaringan becik kaya ngene iki bisa kanggo contoh utawa kaca brenggala tumrap kabeh para warga ing negara Ngamarta.